Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhaillah li syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ma nawaina wa ma nawa salafuna salih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Para hadirin jamaah salat subuh ingkang kawula hormati, melanjutkan pengajian tafsir Jalalain surat Al-Kahfi. Niki biasane Jumat enjing niku awake dhewe ndres Kahfi nggih. Niki ndres tafsire saithik-saithik nggih. Mangke mau surat Kahfine diwaos ki ambek ten dalem ten griya nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad laqina min safarina hadza nasaba. Qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitul hut wa ma ansanihi illa asy-syaitanu an adhkurah wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Qala dzalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa fawajada 'abdan min 'ibadina atainahu rahmatan min 'indina wa 'allamnahu min ladunna 'ilma. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitul hud. Qala ngucap sapa Fatan nggih Yusa bin Nun. Ara'aita ana ta ningali sapa sira, aita nabbah tegese ilinga sapa sira, il awaina ing dalem nalikane ngungsi sapa kita ila sakhrati maring watu gedhe, bidzalikal makani ing dalem mengkono-mengkono panggonan. Fa inni mongko sak temene ingsun iku nasitu lali sapa ingsun alhuta ing iwak loh. Nggih, bekal yang dibawa berupa ikan. Wama angsani hulan orang lalekake ing ingsun ing hut illa syaitanu angin syaitan. Yubaddalu den gawe badal minal ha'i saking hak apa an azkurah lafal an azkurah tegese yen to iling sapa ingsun ing hut badal istimalin iku badal istimal. Ai ansani tegese nglalekake, ai ansani tegese nglalekake apa setan zikrahu ing iling ing hud. Wattakhadha lan ngalap apa al-hutu hud sabilahu ing dalane hud fil bahri ing dalem segara ajaban ing sesuatu yang mengagumkan. Nggih, sesuatu yang mengagumkan. Ngene kok dek wingi sing diceritakne napa? Dia mengambil tempatnya, dia terjun ke laut, setelah itu kemudian dia masuk ke dalam lautan dan membuat lorong. Ngene apa? Membuat lorong. Itu satu kejadian yang sangat mengagumkan. Tetapi napa niku
pendereke Nabi Musa niku mboten ngelingne kalau itu terjadi, dan memang dinyatakan fa inni nasitul hud, nggih, fa inni nasitul hud wa ma ansanihu illa syaiton, sing nglalekake nggih setan. Ngaten. Ayat ta'ajjabu tegese gawok minhu saking hud sapa Musa wafatahulan pendereke Musa lima krono barang taqaddama kang wis dadi dingin apa ma fi bayanihi ing dalem jelasake hud. Qala ngucap sapa Musa Nabi Musa, zalika utawi mengkono nglalekake ing hud ai faqduna al-huta tegese oleh kesepen kita al-huta ing hud ma ing barang ai alladzi tegese perkara kunna kang ana sapa kita nabghi goleki sapa kita ainat lubu tegese goleki sapa kita ing ma fa innahu mongko sakten menema iku alamatun dadi tondo lana kedue kita ala wujudiman ing atase wujude wong nat lubuhu kang goleki sapa kita ingman. Padahal itu sebetulnya adalah menjadi tanda. Di sanalah sebetulnya jalur untuk menemukan orang yang sedang dicari, yaitu Nabi Khidir alaihis salam. Fartadda mongko bali ay roja'a tegese bali sapa Nabi Musa lan fata ala atharihima ing atase perjalanan yang sudah dilalui oleh Musa dan Fatan. Yakussona halih niti-niti ya meneliti menelaah, di mana kemarin kan wis sampai sedina rong dina niku nggih, di mana kemarin jalur yang dilalui, kemudian di mana tempat yang di sana iwake niku mencolot terus gawe dalan nggih. Maknane napa? Yakussonaha, meneliti perjalanan di mana napa niku hud itu meloncat ke lautan. Qasoso halih niti-niti faktia mongko nuli tumeka sapa wong loro as-sakhrata ing watu gede. Fawajada mongko nuli nemu sapa wong loro abdan ing kawula min ibadina kang tetep saking pira-pira kawula ingsun, kawula kita huwa ya utai min ibadina iku al-khadiru Nabi Khadir. Nabi Khadir. Nah, ini baru kemudian setelah dilalui maka bertemulah keduanya dengan Nabi Khidir alaihis salam. Nggih. Atainahu rahmatan, atainahu wis paring sapa ingsun ing abdan. Nggih, ten Quran niku disebut fawajada abdan min ibadina. Makanya para ulama kemarin kan ikhtilaf nggih, berbeda pandangan apakah dia itu nabi atau bukan nabi. Para ulama kemudian lebih sepakat bahwa napa niku ya dia orang soleh gitu saja, orang soleh sing dianugerahi ilmu kathah kali Allah Subhanahu wa taala. Nggih, diparingi ilmu sing kathah kali Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dia adalah seseorang yang memang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi Musa untuk mencarinya. Pada saat Nabi Musa ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, adakah orang yang paling pinter di dunia ini? Maka Nabi Musa jawabnya adalah, ya saya yang paling pinter. Wong kula lho kalimullah. Kula lho sampean jak guneman langsung itu. Sapa sing luwih pinter teko aku kan gitu. Akhirnya kemudian Allah menunjukkan ini. Nah, kemarin memang ada yang sudah seperti kita sampaikan bahwa ada satu hal yang hikmah yang penting untuk kita dapatkan, bahwa piye-piye wong iku gak oleh napa? Gak oleh ngaku paling pinter.
Setunggal nggih. Napa wong niku gak oleh sombong, gak oleh rumangsa paling pinter. Nggih, utawa keminter malahan. Nggih. Nggih. Karena memang ya rumusnya wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Dan kadang orang yang alim itu memang sengaja disembunyikan oleh Allah, dan ada juga orang alim yang memang menyembunyikan kealimannya, ngoten. Maka yang sing ngoten-ngoten niku medeni napa sakjane pinter tapi mboten manggung. Lek kula niki kan gak patek pinter tapi napa napa niku ya gelem gak gelem kudu manggung gitu. Ben masjidnya ana sing ngaji ngono tok ae sakjane itu nggih. Ben masjidnya ana sing ngaji ngoten tok. Dadi rada kepaksa lah gitu. Dadi rada kepaksa nggih. Timbang kok diseni wong liya kan gitu. Akhirnya nggih padahal ya bisa jadi banyak orang yang napa niku, banyak orang yang sebetulnya bisa tapi memang tidak manggung gitu, tidak manggung. Nah, yang kedua adalah bahwa senajan nabi rasul nggih, senajan nabi utawa rasul niku nggih ternyata diminta oleh Allah Subhanahu wa taala dikongkon ngaji nanggone abdan min ibadina. Kawula biasa lah katakanlah. Kemarin kan sudah kita berbicara. Apakah ini tidak merupakan satu pelecehan gitu ya? Nabi Rasul dikongkon apa? Dikongkon belajar nanggone abdan min ibadina. Ya sekali lagi kemudian ini menjadi bagian daripada hikmah yang harus kita ambil bahwa sak dhuwur-dhuwure apa derajate wong niku nggih, derajate wong niku ternyata bisa jadi napa niku punya guru yang spesial, dan bisa jadi guru itu memang napa niku koyoke nggih mboten populer gitu. Sepertinya tidak populer, dan itu terjadi misalnya kepada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku ternyata ketika beliau napa tidak buntu lah ya untuk memberikan fatwa yang macam-macam karena beliau sebagai mufti niku ternyata kemudian melayune nanggone seorang tukang penggembala. Nggih, seorang tukang penggembala. Konsultasinya niku nanggone seorang penggembala. Memang dia lebih alim daripada Imam Syafi'i, tapi memang tidak dipanggungkan gitu. Tidak punya kedudukan untuk apa? Kedudukan untuk ya strategis lah dalam memberikan fatwa. Imam Ghazali misalnya, Imam Ghazali yang sudah habis lah. Cara ngelmu niku wis entek-entekan lah. Kurang alim nopo sampai disebut dengan Hujjatul Islam, napa? Hujjatul Islam. Tapi ngoten niku oleh ngaji niku ternyata beliau punya guru spesialis ya, punya guru spesial dalam olah rohani ya, terutama di bidang tasawufnya. Niku ternyata beliau adalah tukang sol sepatu di pasar, gitu. Tukang sol sepatu di pasar. Nah, niki nggih salah satu hikmah yang kemudian apa? Salah satu hikmah yang kemudian dilahirkan oleh apa? Oleh satu peristiwa bagaimana pertemuan seorang nabi dan rasul yang diminta untuk belajar kepada Khidir, kepada ada yang menyebutnya kemudian populer menjadi Nabi Khidir, nggih, Nabi Khidir. Sing jadine sampai saat niki niku nggih tasik sugeng nggih. Kadang-kadang nggih muncul nggih. Kadang-kadang nggih muncul. Lek ten Jember niki yang pernah saya dapatkan ceritanya niku nggih, sing kula pernah dapat ceritanya yang pernah ketemu dengan Nabi Khidir niku Haji Sarkowi niku. Sing dodolan pentol niku lho. Ten Pelita niku. Nggih, ten Pelita. Kan beliaunya kan santrinya Mbah Hamid Pasuruan itu nggih. Santrinya Mbah Hamid Pasuruan. Nggih, satu malam niku wis bengi-bengi ngoten niku. Enek napa niku wong terus jegur nang napa niku jedingane pondok ngene. Jedingane pondok banyu diwubek-ubek ndak karu-karuan ngono. Beliau pas ketika itu dadi napa? Dadi keamanan pondok nggih. Diparani tempeling. Diparani terus ditempeling gitu. Gimana niku terus gak ono ngoten. Manten terus mboten wonten. Tibae sakniki wonge terus dadi jagal niku. Tukang nempilingi sapi. Nggih. Jagal nempilingi sapi. Sakniki ndamel pondok Wageng niku ndek napa? Wingkinge Telkom niku Pak nggih.
Pak Dek Isnun iki ngetelkom niku gawe pondok Hidayatul Mubtadiin. Jenenge dipadakno ambek pondok Lirboyo nggih karena garwane memang alumni Lirboyo nggih. Niku ceritane kanca-kanca niku antara lain ngoten jenenge tahu ketemu nanggone Nabi Khidir nempiling Nabi Khidir nggih mboten ngertos lek anu nggih kaya didarani santri ngoten. Didarani santri ngoten. Nah, banyak kan sebetulnya cerita-cerita itu bisa banyak kita dapatkan nggih. Fawajada 'abdan min ibadina wa huwa al-Khadir atainahu rahmatan min indina. Atainahu paring sapa ingsun ing abdan min ibadina rahmatan ing rahmat min indana saking ngerso ingsun. Tafsir Jalalainnya niku menyebutkan nubuwatan min fi qaulin. Nubuwatan ya seorang hamba yang diberi nubuwah fi qaulin dalam satu pendapat. Wa walayatin lan kekuasaan fi akhara ing dalem pendapat kang liya. Wa alaihi lan iku tetep ing atase fi qaulin wa wilayatin fi akhara aktsarul ulama'i utawi luweh akeh-akeh para pendapati para ulama. Jadi banyak yang menyatakan duduk nabi kok. Dia adalah wawalayat niku wilayatan orang yang memang diberi kekuasaan. Nggih terus sing jenenge kekuasaan niku napa nggih? Sing nguasai kali, sing nguasai napa niku? Sing nguasai lautan ngoten nggih. Nggih. Makane wong lek napa niku tirakatan nduk pinggir kali niku nggih sedang belajar nang gone Nabi Khidir. Jadi nggih belajar Nabi Khidir. Pokoknya kan golek wangsit ae gitu. Utawa golek kejadukan. Nah, niku menurut pendapat ulama ada yang menyatakan nubuwatan fi qaulin anten sing ngarani wa wilayatan fi akhar. Tapi para ulama lebih sepakat kepada pendapat yang kedua. Okay. Wa 'allamnahu lan mulang wa 'allamna lan mulang sapa ingsun ing abdan min ibadina min kibalina saking ngerso ingsun ilman ing ilmu nggih wa 'allamnahu niku maksude nggih Allah Subhanahu wa taala wa 'allamnahu lan mulang sapa ingsun Gusti Allah ing abdan min ibadina nggih Nabi Khidir milladunna saking ngerso ingsun ay min kibalina saking ngerso ingsun ilman ing ilmu maf'ulun sani iku maf'ul kang nomor loro ay makluman tegese den weruhi minal maghibati ay makluman tegese den weruhake minal maghibati saking pira-pira rahasia nggih diberi ilmu takwil nggih ilmu hal-hal yang sifatnya rahasia itu bisa diberikan ilham atau diberi pengetahuan tentang hal-hal yang gaib dan sesuatu yang akan datang nggih. Warawalan riwayat sapa Al-Bukhari Imam Bukhari hadisa inna Musa. Nah niki wonten setunggal hadis saking napa niku yang disampaikan oleh Imam Bukhari. Inna Musa sak temene Musa iku koma jumeneng sapa Musa khatiban halih wong kang khutbah fi bani Israila ing dalem bani Israil. Fasuila mongko nuli tentang leti sapa Nabi Musa ay annasi tegese menungso ayyun nasi a'lamu niki sing disebut wonten hadis napa niku Sahih Bukhari disebutkan ayyun nasi a'lamu ayyun nasi utawi endine menungso iku a'lamu wong kang luwih pinter. Ketika Nabi Musa niku pidato ndek ngarepe napa umatnya Bani Israel. Jadi memang Nabi Musa itu memang spesial dikongkon dandani sinten? Dikongkon dandani satu suku, nggih, satu kelompok yang disebut sebagai Bani Israel. Niku wis mbangkang-bangkange wong, kit mulai napa? Kit mulai Nabi Nuh nggih. Nggih, Nabi Nuh nggih termasuk bagian yang diselamatkan sakjane nggih, seiman. Tapi nggih rada rewel-rewel titik ngoten. Nah niku sampai Nuh, sampai Nabi Hud, Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf, sampai nunggalane tetep
napa niku dadi kelompok yang brengkel, kelompok yang brengkel. Akhirnya Nabi Musa itulah yang kemudian dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berdakwah dan dandani Bani Israel. Nah, ketika Nabi Musa, ya walaupun memang sejarahnya yang paling napa niku dramatis nggih, termasuk dramatis Nabi kan nggih niku nggih. Lahir lanang ngoten nggih, dikejar-kejar kelompoknya, akhirnya kemudian dibuang ke napa? Dibuang ke sungai, dikintirni nang kali, gitu. Dikintirni nang kali terus ditemu Fir'aun, gitu. Diketemu penggawa Fir'aun, dibawa ke kerajaan. Nah, kebetulan memang Asiyah, Dewi Asiyah, istri daripada Fir'aun itu orang yang sangat beriman dengan kitab, dengan Alkitab. Artinya dengan agama samawi, dan dia termasuk salah satu wanita yang masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Nggih cilikane sing ngomong sinten? Nggih sing ngomong Fir'aun. Nggih sing ngomong napa? Sing ngomong Fir'aun. Cilikane memang sing ngomong Fir'aun. Nggih pada satu saat niku nggih jenenge bocah cilik nggih. Jenenge bocah cilik niku nggih sering digendongi lah, nggih digendongi garwane gitu ya. Karena diharapkan ini anak temuan kok yo ganteng gitu nggih. Awake sport gitu ya. Dadi sehat sak penunggalane. Akhirnya kan nggih ditimang-timang ngoten anu layaknya anak, karena memang ini tidak punya keturunan. Raja Fir'aun kalih napa niku Dewi Asiyah niku mboten gadah keturunan. Akhirnya di satu saat niku ketika ditimang-timang sak pinunggalane niku jenenge Musa kecil niku janggote Fir'aun niku dicowokel dijuambak. Nah niku Fir'aun niku marah besar niku nggih. Marah besar, nggih marah besar. Iki sik cilik wis ngelamak iki mbok sesuk gedene dadi apa iki. Pateni ae. Akhirnya yang dibela oleh Dewi Asiyah, ya ojo ngono Bang, mosok kan ngerti sampean ku bocah cilik gitu, sik bocah cilik gitu. Akhirnya ya sudah, untuk melakukan pembelaan, enggak pateni ae iki melamak iki ngono. Akhirnya terus ya wis ngene wis Pak, ayo saiki jajan iki bocah sik gurung ngerti. Sampean testimoni sudah, sampean letakkan ini saya punya roti, ini bara, ini roti, ini bara, coba arek terus kene diculno gitu ya. Arek ndek kene diculno, ndek kono ana roti, ndek kono ana bara. Engko delok arek iki njikuk roti apa njikuk bara gitu. Bara api. Akhirnya kemudian ternyata anak ini larinya ke bara api, kan bocah cilik kan seneng nanggone perkara-perkara sing anu kan nggih, yang napa? Yang lebih mboten sing napa niku menganga niku kan napa sing nggih sing luwih napa niku luwih napa istilahnya lebih menakjubkan gitu kan. Akhirnya yang diambil itu ke sana. Begitu kemudian sudah dekat, bara api diambil, dicekel gitu, terus dimplok nggih. Makanya kemudian kan Nabi Musa niku kan lisannya rodok cedal. Napa? Resannya rodok cedal karena ya itu tadi, masa kecilnya adalah pernah ngemplok bara, tetapi itu yang kemudian menyelamatkan dia dari eksekusi Fir'aun di masa kecil. Akhirnya kan kemudian setelah beliau diangkat jadi nabi dan rasul kali Allah Subhanahu wa taala, terus mengajukan proposal kepada Allah Subhanahu wa taala meminta agar saudaranya Nabi Harun itu diangkat menjadi nabi, karena beliau yang lisannya enak sak pinunggalane. Niku enek nabi sing diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala karena proposal. karena proposal. Nah, niku sejarah awal daripada Nabi Musa alaihi salam. Ya, memang cukup dramatis dalam perjalanan panjang beliau. Memang salah satu nabi yang top dan populer, memang ulul azmi juga beliau kan nggih, ulul azmi juga.
yang nanti ketemu nanggone Nabi sinten, ketemu nanggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kan yo berkahi nanggone awake dhewe gitu. Nggih ta? Nalika peristiwa napa Isra dan Mi'raj, nggih ta? Entuk kewajiban napa? Salat 50, nggih, salat 50. Ketemu Nabi Musa kan senior nih Nabi Musa kan. Nggih Kanjeng Nabi nggih anu napa Kanjeng Nabi niku tiyang sae nggih. Gak ana elek iblas dadi nggih tetep hormat nanggone senior gitu. Senior. Walaupun nggih asyrafil mursalin nggih paling bagus-bagusnya utusan. Ngoten nggih ketika bertemu dengan Nabi Musa di langit yang keempat, mboten kelentu nggih, di langit yang keempat Mat Muhammad apa oleh-olehmu oleh napa niku olehmu Isra Mi'raj iku nggih niki kula kalih umat kula angsal kewajiban salat 50 waktu apa mat awakmu gak delok umatmu lho umatmu ringkih-ringkih cilik-cilik awake cendek-cendek umure anu gak kuat umatmu sakit jaluk anu jaluk dispensasi nang Gusti Allah munggah neh disentaki senior gitu tetep Kanjeng Nabi gitu mau anut munggah nang Gusti Allah jaluk napa jaluk dispensasi niku kan nggih Musa niku napa niku tapi nggih barokai nang awake dhewe dadi napa niku awake dhewe gak ketimpa 50 sholat dulu terus si opo Pak Wan sing 5 wis 5 waktu saja sudah begitu. Nah kalau kinten sampai di sini dulu memang banyaklah cerita yang menarik dan itu dikisahkan semuanya dalam Al-Qur'an dalam Al-Qur'an dalam hadis niki saya kira kita besok membaca hadis dari Imam Bukhari rotok panjang niki hadisnya. Kita akan lanjutkan pada pertemuan berikutnya. Mudah-mudahan bermanfaat dan menjadi sirah, menjadi sejarah yang baik untuk kita teladani. Kula akhiri dengan baca doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma aftah abwaba rahmatik wa yassir lana ilman wa fahman fi kulli waqtin wa makanin ya arhamar rahimin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin bi hikmatika wansur alaina rahmataka wa dzakkirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.